kadya butula urtu rangga hesti rekatak ingkang duwe jala layu sambit nyangkeun bogor kencanan isine tongo tatula sandeng lawan bangan yaiku bagianipun mong sabaran arimo padha panggonane beda critane ya kang para prajurit saking kraton Banjarangin kang bakal netepi dhaipun Prabu Klana Swandana. Ya kang para prajurit kala wau kang netepaken wadya balanipun 1000 cacahe ya kang nitih turangga kembar busanane. Ayo abang, ya kuning, ya ireng, ya seta utawa putih. Kang tabuh bendhe kang kaping sepisan titiwanjinipun kumpul. Tabuh bendhe kang kaping kapindho titiwanjinipun siap soga. Tabuh bendhe kang kaping 3 wadya bala padha budal wonten ing balagan peperangan. Lampahipun para prajurit sumangga para kadang pangrawit swarane.
Ya Allah, ya Allah.
Biarso suaranipun lir ombak samudra. Campur saring itu dadi.
Eyang Sulis jaluk dadi. Iya. Yuk ya. Eyang Sulis lako jaluk dadi. Ayo. Dangdut ke utawa campur sari. Ayo sambel kemangi napa-napa. Adut. Ayo dangdutnya. Wis. Ayo. S. Ayo semoga mas. Wis ora usah ngenteni jam-jaman. Edan bareng. Kowe mangan opo? Ora dadi kok guyu ngono ya. Talien dal. Ono wadah menyan bareng ketak. Kegeden. Niat. Yo niat. Bisa bareng kok tumben dadi kok Gus kok dadi. Ayo, bose disiram. Iki janjane iki ndadi apa iki?